Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem, Ratu Icliknya dari Jawa Timur, Bes. Ini kota. Ini malam kita ada di sini. Ada di kota Yuen Long, Hong Kong, di bagian sini. Pasti ada yang kenal. Welcome. 360. Terus ini di sekitarnya juga banyak ini. Ini rame kalau malam-malam, mbak-mbak Indonesia, bapak-bapak, semuanya ada di sini. Yang merokok, yang nggak merokok, semua ada di sini, Bes, ya. Ini penampakan Ratu Icliknya dari Jawa Timur, Bes. Malam kita itu ada di sini. Iki wes hampir jam pukul-pukulan. Jam berapa ya? Jam piro ya kira-kira iki? Jam 6. Itu jam 6. Aku hari ini nggak bawa jam tangan. Jadi iki mari nguyuh iki, cewek nguyuh. Oh. Ini Bu Pipa. Kita mencari tempat ngerokok di Cepitan. Ojo nang kono, banyak rame orang. Ngak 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 ngak. Ngak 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 ngak. Nggawa double dua. Sing tuku kae. Tuh. Hai. Kayak garangan dari Pakistan, Bes. Lah, hai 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 ya syutingnya sisan. Yo ngalah. Sambil menjaga kepala ini, Mek. Heeh, ben rambutnya tetap ngececeng dan stabil. Menjaga kengecengan rambut iki lho, sampe ngono ekspresine. Ada? Ya ora murah ya, 120. Tapi rada Oh, no, Mbak, sampean kebablasan. Aduh. Kiteng-teng itu. Saya nyabrang buat ke kono sampai kali berkali ke kono. Nyebrang dalan kuwi dhisik. Kene ana toko Indo ora, Mbak? Tokone ndene petangan bobo kono nang wadoh no. Ojo di kono. Ya pokoke lah sama tengah-tengah. Taman bobo padha sampean nang tengah-tengah. Kok nek meh pulang neng nggone Tin King kan ndak teng-teng di sebelah kene apa sebelah sana sih? Tin King. Sampean delok nggen ku lho garise lain piro, aku nggak apal no. Tekone nganu. Kok iki sebelah kene kan saka kono Yuen Long. Lek kok kono ya arah Yuen Long kono kan mati. Lek lek Oh, berarti kita arah rono. Iya, Terima kasih. Oh, bener iki kita salah B. Wrong the way. Wrong the way. Sone, Mbak. Iya. Berarti kan Sri Kandi yang sebelah sana. Iya, sebelah sana. Lah sampean mah kok kono. Iya, yang Sri Kandi bablas rene, Mbak. Nggih. Iya. Loh, Beb, kita itu mau di pojokan sana kok kita menguji di sini. Selimut. Kadung rono muter rono. Kita balik lagi dikit-dikit sambil mencari tong sampah. Kita kalau mau udut, Bes, ya, cari tong sampah. Ini penghuni tong sampah. Ini setane. Kingko ngantuk matanya, makanya Kati mau ngantuk sampai ketiduran di bis. Kok horor lewat sini? Jangan, jangan, takut. Nah, ini tong sampah. Kita mandek dulu, Bes. Tapi ya ngene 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 ngene. Lah, amla amla amla. Tapi kancane jadi cagak. Ngene lho, Cuk. Rada ndengak ndase kayak putel. Nah, Bes. Bener, bener. Lah kok lading iki. Benar-benar kita merokok dulu, Bes. Kalau merokok di Hongkong itu kita harus menemukan tong sampah. Kalau nggak ada tong sampah nanti kita kena saman Pak Cik. Tapi ya oke, diem diem. Nah, oke, kita lanjutkan lagi. Mau ki on nang kono, tapi ya cuma jengat-jengat nih. Nah, Tangan ini ya. Sudah. Hup. Tanganmu jangan tremor ya. Kalau tremor nanti menjengat-jengat munggah sana. Ya Allah. Tangannya keju. Wayahnya tadi begini diwalik-walik. Nah, oke. Kita kembali. Itu mau apa itu tadi? Deglek, tapi kok begitu-begitu ya? Ngono ki lek nang majikan wani ta ngono? Menyadarkan diri. Renek wong ceritane mendem panye iki gak ada. Mendem bengok-bengok ngono ki mesti. Nawala sa wallet kasi mabili. Enek kancane. Tapi iki ora, kamu endo, iku mau pelepen tapi ndeglek itu. Video iki kok iso miring. Iki omongono telo iki, telo. Telo rambak. Calone dingge kolak. Lha nek dhewe ndeglek ra krasa. Mbak. Hah? Obat-obatan. Ini area mana? Yunlong. Hong halak lot. Castle Peak Road. Peak Road. Kono Castle Peak Road. Lek kene Hong Lok Road. Heeh, Yunlong ya Hong Lok Road. Malam kita itu ober-ober congor di sini. Lek dhisik kae ndek sebelah sono. Nyonya-nyonya jangan melototi saya. Saya tidak gentar. Kenapa kamu meleleh? Nggak, saya itu munyeng di sini tok loh, munyeng ini. Lah masa lungguh ngedep tong sampah. Yo ngalah bangeten. Kayaknya ngomong biasanya petongkongan di kono. Setel ini. Setel jadi demit penunggu tong sampah. Menginceng-inceng. Arep tuku ada aja ya. Itu kalau itu apa namanya itu? Tukang ya, tukang ngasak. Mesane neh lek njikuk puntungan rokok. Wong ngono kuwi wong sakau. Sakau ketergantungan obat. Wong wis pecandu parah. Ngene iki tidak rugi kalau libur ini ya ngerokok lah. Ndas biar tidak munyeng-munyeng. Lah ngopi wis kok. Asline salah turu aku ki. Nganune nekuk. Ngene iki lho, ade kadung. Wong mlaku rono wong ngentut mak pret oh, jancuk. Wong tuwek jagat pusat asu iso mak pret. Maafkan aku, guys, karena saya ketawa jadi ketawa. Iso mlaku karo ngentut-ngentut. Wong tuwek ra ndek duga. Perokokan sudah, Bes. Jadi yo iya gelis kita. Anda malam tiba, tapi hilangnya orang yang ada di sini. Aku selalu koreksi diri yo. Kaya ndadak kata-kata puitis, kata-kata dramatis. Ya, ya. Kita uyur-uyur. Klontang, klantung, klontong, klontong, klenteng, klenteng. Pojokan ada ra, Beb? Enggak lah. Ada cek teko tengah-tengah gara-gara kepoyoh emang lho. Gara-gara kepoyoh. Jadinya begitu. Bengi iki wis jam 6 ya, jam piro? Gue tidak membawa jam. Lagi ya tong sampah. Oh, 6:30. Bakul sepatu. Nang kene iki nek selimut ra, Beb. Lah kuwi selimut. Gerak 38 blanket. Kita bakul kita mau membeli ini, mau dipaketin, Bes. Lempitannya model-model. Ya ora ya, memang versinya begitu. Tapi api lebih padat. Iya, halus. Tipis tapi padat. Memang segera tipe nek nang Indonesia kan aku kandel-kandel wakeh aku, Beb. Iya, maksudnya yang tipis. Kepanasan kok. Pinggirane barang kan luwih rapi. Iya. Cek liko gedaan sik ya moa. Masa cong liko ah. Liko ame sapa ah? Sam sapa ama. Liko meleka. Makan mak sana. Oh. Oke lah, Bes, saya off dulu ya. Saya milih-milih ini dulu ya. Bye-bye guys, jangan lupa like, comment, and subscribe.